Wes oleh wake cacingnya kira. Amunisi siap, senjata siap, budal tempur. Kake iki wae iki. Pancing. Gondolan Wak, gak gondol rempah. Kamu nganggur anggu? Nganggur Yan, emang kate lapo? Ayo melak aku, boleh pencet neng kono. Mau Yan, cari guruku gak oleh, soal iku podo karo nyolong iku. Loh, gak nyolong iki nggu. Lah terus lapo? Boleh tok nggu, engko ana sing tuwek ayo dijupuk. Podo ae nyolong iku Yan, mau wis. Ya seje sih, kene ku njuko, gak nyolong nggu. Oh ngono ta, yo wis ayo budal wis. Ayo wis. Ayo. Lho lapo ngono. Oh iya. Kerjanya kenapa, Mbak? Nggak tahu Mas, tiba-tiba mati. Loh, kok bisa mati loh, Mbak? Nggak tahu Mas. Coba saya lihat dulu ya, Mbak. Oh, bensinnya habis ini, Mbak. Terus gimana lo Mas? Ya udah, kalau gitu saya dorong aja, Mbak. Nggak ngerepotin ta Mas? Mbak, Mbak, tenang saja. Ayo, suruhin, go. Mbaknya naik aja, Mbaknya. Ya. Ayo, suruh, go. Wayahe survei pencet iki. Pasti gek tambah kone wis tuwek-tuwek wingi gede-gede. Udahlah, deloke. Ini Mbak, sudah sampai ya. Saya pergi dulu ya, Mbak. Ya udah, makasih ya Mas. Iya, Mbak, sama-sama. Emang Masnya mau kemana? Ini Mbak, mau nyuri mangga. Loh, nggak boleh nyuri itu Mas. Bukan nyuri Mbak, tapi nyari. Salah saya kalau ngomong Mbak. Oh ya udah kalau gitu Mas, saya kirain nyuri. Ya udah Mbak, kalau gitu saya pergi dulu ya Mbak. Iya Mas, terima kasih ya Mas. Iya Mbak, sama-sama. Saya pergi dulu ya Mbak. Ya. Ayo Nggo, meneng ae kon iku. Yan. Apa? Nyuri gua apa artine Yan? Nyuri ku artine ndelok Nggo. Gak nyolong ta Yan? Gak sih Nggo, nyolong ku artine maling Nggo. Oh ngono ta? Iya, paham gak kon? Gak Yan. Wes, budal wes. Ayo wis. Gak paham ngono percuma. Arek kocluk, mancing ae gak ngejak-ngejak. Wis, Bapak wis, tak jahe nyurpe pencet ae wis. Oh, jangkrik wak gatel. Mari mangan nocol wak gak duwe akhlak anjene. Pisan kasih gak kena rempah pokoknya wis. Jangkrik nyantol opo sih iki?
Mataris. Lapo kon mencolot-mencolot iki. Lapo mencolot-mencolot. Apa mencolot? Ya, besar. Gawean tak kon mencolot-mencolot iki. Wah, gak duwe akhlak kon iki. Iki kaya taklek ngono ah. Iki kan duwe atek gawe aku. Kudu tarik-tarik. Loro. Caurmu ta iku mang. Kira wit iku mata ngenekno. Ya apa jangkem gue iki? Pakai tambakno kok. Gak iso pakai tambakno wis. Ya wis, ayo mulai. Apes pancen terole ono ae. Ono ae. Lho, Lek, pada renang nang ndi? Renang-renang karo cangkem mari kepatek iya. Mbone lho cangkeme lho kowe wak jair. Gak sengaja aku kepatek iku mang. Kono. Loh, kok iso, Lek? Iki arek kocokku iki goblok. Wah iki dianggep anu paling ngiwak jair paling. Oh, matek-matek kan iku. Oh, jenenge gak sengaja ngonyek-ngonyek. Oh. Cangkeme gak loro iku, Lek, sampe petot-petot ngono. Ya loro iku lho. Luar pol. Alah ngene kok manja. Kon ngedak geger kono. Gacek. Ayo. Saja, Lek. Ayo. Aku itu. Ayo. Saja. Aku terlahir di tanah yang damai, hijau daun, suara alam membuai, bermain air lumpur dan senda gurau, tak pedulikan